satu Sleman dipun paringi amanah kangge nyengkuyung wontenipun program pendidikan khas kejogjaan. Pramilo kulo Fatmiati SPD MPD gumregah kangge nindakaken amanah punika. Dipun wiwiti kanthi sosialisasi dumateng Bapak Ibu Guru TU tiang sepuh ugi pengurus komite lan para siswa supados saged manunggalaken pangertosan babagan pendidikan khas kejogjaan punika. Pendidikan khas kejogjaan punika gadai ancas dadosaken para putra para siswa dadya jalma kang utama. Inggih punika tiyang ingkang gadai kepinteran ugi gadah unggah-ungguh sopan santun ingkang marakati. Pendidikan khas kejogjaan wonten SMA 1 Sleman dipun trapaken ugi wonten pasinaon. Wonten pasinaon punika dipun tindakaken ngajeni. Pasinaon punika saged dipun beberaken babagan trilogi filosofi budaya Yogyakarta lan nilai-nilai budaya Yogyakarta. Wonten ing SMA 1 Sleman gadai branding inggih punika lesung kapireng suanten para siswa nembe gladi lesung jumenglung. Ananging lesung punika kedah dipun lestantunaken amargi lesung punika salah setunggalipun warisan budaya adiluhung saking para leluhur. Kejawi gladen lesung kala wau ingkang dados branding SMA Negeri 1 Sleman ugi nggadahi program-program unggulan antawisipun wontenipun duta budaya. Wonten kegiatan pitutur luhur. Inggih wonten program sedulur sinarawedi, program gatosaken karesikanipun lingkungan kangge mujudaken ha memayu hayuning bawana. Ugi wonten SMA Negeri 1 Sleman gadah ekstrakurikuler ingkang awujud geguritan maca pat, karawitan, kreasi tari, lan seni musik. Sedaya wau kangge ningkataken para siswa supados saged ngerasa, ngerti, lan nglakoni. Supados PKJ menika saged tuwuh kanthi ngrembaka wonten pawiyatan senesipun. Pramila SMA Negeri 1 Sleman ugi ngawontenaken program pengimbasan. Program pengimbasan menika dipun wontenaken ing sekolah-sekolah leladen Kabupaten Sleman. Antawisipun
SMA Negeri 1 Depok. Ugi wonten SD Negeri Tambakrejo. Samangke badhe dipun lajengaken wonten sekolah-sekolah sanesipun. Program PKJ menika jumbuh kalian sengkalan engkang sinerat wonten ing pendopo Pradipta Tama SMA Negeri 1 Sleman. Inggih punika menganing margo sirnaning sikoro engkang ngemu teges kabikaipun margi badhe nyingkiraken rubedo. Mugi-mugi program PKJ menika saged kalampah kanthi sae supados saged andadosaken para siswa jalma kang utama kanthi semangat gumregah. Sumangga kula panjenengan sami nglampahi program PKJ.